Duh wong ayu Wih, cocok kali suasanane ya. bebujan ning ati Wih, manuke ya ra. kaya ngene wong kang nandang asmara Manuk kabeh ana lho iki. manuk pribu sih Mbak Lilis monggo mangga apa tamong awakku dhewe Ayem ya, Pak ya. duh duh dewa Jawa Tega Sabar, Mbak. Niken sabar nek masalah saweran Pak Wahyudi saka Pati lho sak-sok. welas ana mring wak mami aku kedengku ya bareng ana saweran Tenang ae. dompete kok ora Lah kok ra yo dijupuke mbok wedok to masalah saweran ngono kuwi santai. Jenengan mboten sagrus-sagrus tenang mawon. blas malah mboten wonten mbok wedok Lho dudo niki. Aduh gak iso ngomong aku. besok kapan katekan ceceran wong ayu malah blero rasake coba Duh dewa. upama mong awakku besok Oh. kapan saged Besok besok kapan katekan cecer wong ayu besok kapan ngono Ora apa-apa Pak, lah aku yo ganggu kok. Maaf lho Pak. Upama nirana koda tanpa praprasatya daraden baberti nyidam sari asmara Bapak Wahyudi pangapunten ingkang kathah anggene kula ganggu panjenengan Bapak.
lam-lamen sira wong ayu Yanti mati ora bakal lali lagai lintangi lagu jagat raya kalingono kelan samudra korailan memanis hati selawase nalikone ro ing dalem atiku lam-lamen sira wong ayu Sampun ngaten wonten nyidam sari nggih Pak nggih. Pripun mbok menawi tambah malih?